kalau nu nuwun boten lepat jauh pengendikanipun Gusti dalem Nalendra Bathara. Kula menika putranipun Kanjeng Ibu Dewi Anjani. Kula kepenakanipun Paman Sugriwa nami kula Raden Anjela Kencana cumping kula sinuwun. Iya Anjela Kencana wis tak tampa kanthi bungahing penggaling sun pangesening sun bae tanpa ngono Anjela Kencana. Kula nenggih gurawa pamundhidan dados karepe sinuwun ngerti sliramu tak timbali inggih putih anggen kula ngertos menawi panjenengan dereng paring dawuh sinuwun tata kramane becik basane ya jangkep Anjela jenenge Sunarta kemarin jeneng sira kuninggih badhe yun pirsa menapa sliramu kok cuma roko umawani utawa lancang pencolotan ana wit wringin kurung iki karepmu nyapa apa iki ora ngerti Anjela Kencana gelaring ratu panjenengan ingsun disebo sagunging para wadya bala wanara padha sebo karang kok wani pencolotan ana wit wringin kurung Anjela duh nuwun nggih paleh-paleh menapa kula cuman toko ngaten boten kula mriku lawase manah kapan kula kepingin dados piyayi wonten negari Pancawati mendaniyo ya kula mriku dados bala Pancawati binah ing penggalih ngantos kula rencangi pencolotan wonten pringin kurung kok bilih kula mriku kaanggep lepat pidono menopo ingkang badhe kula lampahi kula cumadong dawuh sinuwun jagat dewa Bathara Anjela ora dimampang jeneng isun bakal paring pidono marang jeneng sira ora ngono Anjela Kencana pancen luhur gegayutanmu kepingin dadi piyayi ana negara Pancawati kene keturutan muga jagat nyeksenono bumi langit sak isine tapi ana syarate nggih syarate penapa sinuwun nek pancen Anjela Kencana bisa mboyongi garwane ingsun Retiyan Sinta kangus kadidro ratu ngalengka Prabu Dasamuka ratu laking jagat belah-belahing alam potalotari padha saku dadi duta ingsun tolak wali bareng sedina Anjela Kencana bakal tak dadekake priyayi ana Pancawati ora mung dadi bawahan bisa uga Anjela Kencana dadi pengarepe wadyabala wanara bisa dadi senopatine wong negara Pancawati. Duh sinuwun menawi mekaten kang dados dalem pendhikanipun Gusti dalem kula sagah sinuwun sanggup inggih sagah Gusti. Yana sumumi are wong awayan Oh,
Madir jualan rokok,
tirtamoro. Yen banyu tirtamoro iku banyu ne bening kinco-kinco kaya kaca. Lan sapa sing ngadhep sono kono yen ngati kon ganteng iso mudhek ora ati ayo yen ora lek bisa-bisa mateni. Yang toko adil coba ini muda. Yang kolong-kolong adil timun bisa waras. Jadi ganteng. Yang kolong-kolong bisa waras. Wadah kacau itu anjel kencang ini kuji ini kenyong terewondo jenak disono bayu kang budek ambil rono jerone toko anjel wadah kacau itu dapatkan kocak ini kajiwangan Suroloyo ratu nilam nyawa sekalian Kanjeng Batara Guru ngertos ngawe Raden Anjo Kencana mereka tanggale reca Baskara panembasing dewa Kanjeng Batara Guru murut sinome masem katampe kang Raden Anjo pinuwati sono kraga manggil iyo medal mulu banyu mas paten kerlap paten kerlip mentas dateng kraga Madjo Raden Anjo Kencana ketingal gagah perkasa mlebet dateng masyarakat dapusaken Orkin Prawadya Para Rewanda. Thank you.
Yo jagat kuwasesaning Bathara Kalinang kowe adalah Anjil Pincana Mentas Adis Sopo Tlaga Madirja ora kliru ngene milih maunih cilik saiki Joko Kumalakara gagah perkasa metu wulu Bayu Mas Pateng Kelap Pateng Kelik Anjilo Kencono Kaulo Lulu Wonten Jauh Budi Kulo Nalindro Bathara Rama Topo Sinuwun kliramu tak tambahi jeneng Raden Anoman kula dipun tambahi jeneng Anoman yo Anoman inggih matur panjenengan ingkang nambahi menika yang nomor setunggal wonten negari Ngayodipuro Wibui Marming Manapuro Gusti Iyo Anoman Anjilo Penyono Dilan jaluk kangen dak yo sadurunge budal nang kalengko dadi dutaning sun ing kula nyuwun dedo Bang lha wonten jauh sinuwun ono Bang cepak no kejaran kanggo dari Anjilo Kencono dan meninggis di luar agar ini pulau buatan koran dipercepatkan pulau nyewon acang godong pisang kabedong rizki mawon cekul saklawi durat datu sendiri pulau nyewon negdo sesarengan kok di luar tak gelem ajang piring jaluk ajang godong gedang sego sak lawe dicampur dadi siji jaluk dahar bareng karo panjenengan ingsun Anjilo Kencono yo Anoman inggih dinuwun yo tak turu apa kang dadi karo Anjilo Kencono lan punten jawab dinuwun morong kepunguran mundut to cekul saklawe campuran dadi cici salapen ono godong pisang gawon merintim batin lewon Thank you.
dawuh Gusti, tak turuti apa kang dadi karepmu njaluk mangan ajang godhong gedhang. Cekul sak lawe dicampur dadi siji nyuwun dahar bebarengan marang panjenengan. Yo Anjilo Pinjongo kayu dijahar berbaring tak dering pun badi dahar tengah bener bodong pisang ini kok dipun kali kalian diri jimani si pun nalindro atau Ilo jangan pun ngantos seperti ono godong gedang tengah ono papai niko sejarah jadi cimanisin Bathara Rama kesani Bathara Rama aku mangan utol dahar karu panoro rodo kogel nah niko yang batu sipun kalindro Bathara Rama ilo dipun palik sing sepalik Anoman ikan sepalik Prabu Rama Wijaya najwa ayo dijahar bari anjilo kentono gule jinuun eto akin dawuh jinuun nantos telas dengan istirahat dari kalian anjilo kentono layak nanti pun buruk kalian main drop Bathara Rama nono ciri rombo sakit datang manis saya gorengan kok bagian lu sentek kudur sentek tak dahar kok malah artak puluh disauk dimplok ono tanganku tak puluh disauk dimplok karo anjilo kencono oh nek ngurut ditunjuk wong liya tetesku dewe juk nariko aku pondok Rama Gandrung kasih sodan di bedes lawan karo aku tertiang cinta bian bian kaya ngunung iki anakku dewe iya sih pancen dikaji nanti dioso orang nanti tak dulang coro bayi pun jaluk didulang ini kok batu sih penalin gerobat coro Rama ngak ini bilik ini kok tetesipun diambil kendelan kiwolo iyo anjilo pencono kabir bundi pola popo bansi ngano bansi ban lain pun ke enggak harus dicek-cek bagian itu cek kok ban ojo akakeh bicoro lain tinggi bahkan jauh kiwolo wis rampung dahar bebarengan anjilo kencono mriki jinuwun wis saiki bodalo nanging kula tasih wonten ingkang kula suwun isih ana meneh sing kon jaluk apa kula nyuwun panjatan inggih jinuwun ya wis kono sak kepenakmu mangkat kok kami yang orang mangkat bumi apa dikawetno pancatan watu apa kayu mboten
boten nyuwun pancatan bumi watu utawi kayu utawi besi. Nyaluk pancatan apa? Kula nyuwun pancatan driji manik panjenengan. Yen kaya mangkono Raden Anjira menyang. Ini Anjira mancato driji manisku kene, Bre. Nek kok aku jauh lan kula nyuwun tam, nyuwun pamit lan nyuwun tambahi manis. Katarito mangkono Raden Anjira menyang yo anoma. Asal tanggale ada paspor pangabasin Dewa Suralaya sejatosipun boten nyuwun pancatan driji manis namun ingkang dipunlelek dhateng Anjira Kencana ya Raden Anoman amung ali-ali ning Narendra Bathara aran ali-ali cendho rudira ali-ali sampah pinangka kanggo bukti teman-teman yang dutane Narendra Pancawati Prabu Rama Wijaya tragina sari wandara den Anjira Kencana sungkem kalian Narendra Bathara Rama Purun ali-ali cipta udhira ingkang wonten driji manisipun Bathara Rama asal kabeto satengahing manggenapa bukti dutaning Prabu Rama Wijaya bidal dhateng ngalengka Adi Raja
inggih wonten dawuh Gusti. Wis ora dadi baya pengapa sing saku keponakanmu kejunjung Sugriwa teko keponakanmu. Iye matur nuwun Gusti, salajengipun kadhasa pundi bubarna sagunging para wadya bala para bala riwanda kabeh memanuki tungguyupi budhale anjela kencana dadi jutaning sunting cukup sak jabane rangkah wae lih dinika ngesuk kendhawu yai Laksmana Dewa wonten dawuh Kanjeng Para Rabi najan siadi uga mengkono ya yai aja dikangelan kudung melu ngarsa katentremaning negara Pancawati. Rewang-rewang ana nuwun marang Gusti kang akarya jagat bisa kasembadan ana dadi jutaning sun Raden Anjela Kencana mboyongi Yai Pian Sinto tolak wali bareng sedina nggih ngestuaken dawuh Koko Prabu Sugriwa Pandhawa kaya ora ana dawuh maneh tumanja marang jeneng sira jeneng sun bakal kondur angedaton. Paripurna dawuh pangandikaning panjenenganipun Sang Sri Nalendra Bathara Rama jenggar saking kursi gading kondur dateng kedaton tur kedatoyo. Thank you.